nambah jika Dikta Dewan Adi Jihad Arsedio Seneng kula kowe aja leli marang aku iki yen limes nalikane nandang susah sapa sing ngancani dek semono aku tetap tresno lan tetep setia kon limes dereng nate gawe gelo lan gawe kujiwa ning saiki bareng mukti kowe kok njur lali marang aku sithik kowe nesu terus ngajak padu aja ngono aja ngono apa kowe pancen ra kelingan jamane dek biyen Tony Mas kowe janji bunga susah padha dilakoni
cik cik sa cik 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 sa cik cik. Cik cik sa cik cik. Cik cik kok. Cik cik sa cik sa cik cik sa cik cik. Lho niki saderengipun nuwun kawula nuwun wonten ing pahadatan dalu punika kepareng kawula matur ngaturaken bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sepindah malih kang kula hormati dumateng panjenenganipun Bapak Ulum dalasan Ibu Ila sak keluarga ingkang wonten dalu punika ingkang sampun kersa nimbali kawula sesarengan kalian paguyuban restu budaya wonten ing dalu punika. Lan ugi dumateng para sepuh dalasan para ibu sepuh ingkang kula hormati dumateng panjenenganipun Bapak Kepala Desa ugi ingkang kula hormati segenap perangkat desa wonten ing dalu punika. Lan ugi dumateng para bapak dalasan para ibu para lenggah sedaya ingkang dalu punika ugi ingkang kula hormati dumateng para alim, para ulama ugi ingkang dalu punika ugi ingkang kula hormati. Sepindah monggo kula dherekaken tansah ngaturaken puja-puji syukur wonten ngarsa Allah Subhanahu wa taala ingkang dalu punika sampun ngalimpahaken sedaya rahmat taufikipun dumateng kula panjenengan sedaya sehingga saged pepanggihan kinanti ginanjar rahayu boten wonten alangan satunggal menapa pinebihna kalih ing sambi kala. Sholawat ugi salam tansah kita tujuaken dumateng junjungan kita Nabi Agung Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang dalu punika kula dalasan panjenengan sedaya ugi tansah mawantu-wantu sedaya syafaatipun ngantos ing yaumul kiamah samangke pramila dumateng sedaya para rawuh lan ugi para tamu undangan ingkang dalu punika sampun kepareng rawuh wonten dalem mriki wonten dalemipun Bapak Ulum dalasan Ibu Lia sak keluarga saperlu samangke dipun suwun sedaya idi pangestunipun karanten panjenenganipun Bapak Ulum sak keluarga kagungan hajat nggih menika ngaturaken tedhak sinten utawi ulang tahun nggih niki nggih. Ulang tahun putranipun ingkang keparing asma Arsenio. Moga-moga samangke putra ingkang dipun ulang tahun wonten dalu menika saged dadosaken putra ingkang soleh migunaning tumraping bangsa kalawan negari sumrambahing wonten agami. Pramila saderengipun kula nggih matur suwun sanget dumateng sedaya masyarakat lingkungan sekitar khususipun dalu punika ingkang sampun kersa ndherekaken adicara wonten ing dalu punika bilih samangke karawan kawula sesarengan restu budaya wonten panipun Bapak Bibit anggenipun asung panglipur dumateng handika sami kirang nuju prana wonten penggalih sedaya ingkang rawuh lan ugi mengganggu sedaya istirahat panjenengan sedaya ugi aktivitas kawula
minangka pambiwara ning atur namung saged nyuwun lumbung tring samudra pangaksanga dumateng para bapak dalasan para ibu lan ugi para pepundhen para sesepuh ingkang dalu menika andherekaken lelampahan adicara wonten dalem mriki. Mugi samangke tansah pinaring rahayu, boten wonten alangan satunggal punapa kanthi raos guyu rukun. Tansah kita jagi menggahipun keamanan, ketertiban lan uga ayem tentrem. Tansah kita jagi sesarengan menggahipun paguyuban wonten dalu punika ampun dadosaken cerah agami bubrah dumateng kula panjenengan sedaya. Mapilih atur saking kula cekapi semanten panjenenganipun Pak Ulum kalian Mbak Ila dalu punika ingkang sampun paring papan pinaraan kawula lan ugi sedaya pasugatan wonten dalu punika kepareng akhirul kalam wabi taufik walhidayah waridaya wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu sugeng amirsani paguyuban jaranan restu budaya luhur.